Alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur tur tur. Ikawan ning endi ikaw ikelane duwe kepadengan ana kedelakan antasi pikiran jadi pitakonan ingsun duwe dika apa trimo pon Niki Mbah. terima kasih orang baik terima kasih Nggih. alhamdulillah. Permisi. Teman apa lele, dengan apa kawin, terus apa? Semenewah, hai, teman apa lele. Suwi-suwi wis ana wong ngamen, kurang penggalian to. Wong sing nom-nom wong kaya ngamen. Ngale kok gak? Nggih, Bu, syukur, Bu. Nggih. Alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur, alakatur tur. Nyuwun sewu, sak paring-paring. Wah, untuk ngamen untuk rezeki lumayan, esok-esok oleh duit. Loh, iki wah. Wong kirip wong ambung iki. Nyuwun sewu Mas, aku telung dina kurang mangan. Sak paring-paring Mas, sak ikhlase sampean. Ya wis iki sesuk ana wis iki. Sesuk ana ya. Nggih Mas, nggih. Sesuk ana. Temen kurang mangan ta kowe? Kurang Mas. Ya iki jenenge rezeki gurungan iki. Badhok wong iki. Esuk yo. Iya iki. Kurang mangan. Loh. Lah kok susu gak ono iki. Dobel ya. Oh gendeng kowe. Loh, awas kowe. Loh, ditenan kowe. Ayo. Loh, bangsat. Lah kok pas cinta ngene iki was lemoni payu wae. Ya. Ngombe apa yuk? Kula Mbah, lombok lho. Lombok wayahe payu-payune lah kok wae kok wis entak iki. Arepe kok anu ae Mbah. Rambuke ndi ora ono wae barang dian. Iki wah kaya ngene kok gak uwot piye to. Delok wae gembele kaya ngene kok. Kemana gak petuk wong lewat kene ta? Wong sapa lho Mbah? Ono wong ngumis ki mang. Wong kok capek emang ta? Wong gawe capek. Iya. Wayune kaya ngawur Mbah mong. Nek, Lha kene piye maksude? besok gowo ora disusuki. Lho, lah sampean kok mbok wehno. Yo, wae mau ora kok wehno, Mbah. Iku izin lho, duwe ya kan. Lah wong emang aku ora mlayu ngawur. Lah kok lombe lho, duwe jeju gurung abang duwe dadakno. Jane apa tak nggih masak mie. Yo si abang dhisik. Enak, Mbah. Lanjut tangi masak mie ki enak lho sing ijo-ijo ngene iki. Malahan. Akeh ta Mbah duwite? Ya gak akeh. Ya 20.000 tak, ya 20.000 tak lho, meneh mangan opo rek? Yo mangan sego ya, Mbah. Mosok mangan menyan. Iya, wis ora mangan sego. Lah iya. Mangan Kok kok yo ngene. Sing gitu kuwi ku. Tau berapa nggo sana? urung petok ya. Maine pianter rek. Oh, alah maine ganter lah.
Lah petuk mbak apa no mbak? Bibir kepingin. Oh. Wani. Ora wani awan kok ora wani. Maksudku lah petuk wonge. Maksudku lah petuk wonge tenan. Lah petuk wonge tenan mani ta. Lah iya. Kok yo ana lombok iki dudunduk. Gak apa-apa ta wong iki mang. Ya cuma tak lirak-lirik ya gitu mang. Tak pei ngono gitu. Kok tuh wonge bener apa to ae iki mang. Kok panu kene aku iki mang. Dino iki mang apes jan apes tenan iki mang. Jan 2000. Lah iku iki mang rene mbek tilik-tilik dah kok dubuk kabeh. Wes ora genah kabeh ngene iki. Apa nih kemresek iki apa iki? Kakak anak sing mau royo ya. Meniki rencana nang ndi ya meniki. Aku biasa ngene iki jek refreshing nang kayak nang pantai-pantai ngene kok. Nah berhubung terus piye danane gak ono, dana kenakalan barang niku. Ngambrak dana kenakalan. Wis kalong kabeh wis. Malah gak ndek rencana blas ngene iki. Apa nyirit dhuwit nang kancaku piye nak ya? Kancane kancaku maneh. Wah, bulet ceritane iki kan. Bulet kan entek iki, bulet janane. Jan bulet kan pandangan maneh iki. Pandangan apa ya nak iki ya? Oh, gak kentekan akal nek aku ya. Duwe kanca nyilih apa ya? Ya ini kayaknya nyilih duit mana? Ya nanti duit barang itu. Aja kurang di duit. Ada serat ban segar. Oh, apa nih lucu gini? Anak bawang termalan ini. Rezeki nomplok iki. Ban segar. Wis mari habis rek sugre, tak salib sih. Aduh, sugre masyaallah. Wait till you see the. No. Bayu jemono sak mono gedene. Pih. Yo ya. Piye iku? Lah yo. Ngono ya ra krasa yo an. Kondeng kok iku kok. Wah. Apa ki? Ya Allah, ini kewan apa ki? Apa Duk? Iku lho Pak, anak kewan apa iku ndase genolo ku lho. Tenan kan? Hi. Boleh. Ampun jalan kok tukang kenceng wong kowe. Ora ngajar kowe. Ayo. Kuman iki, ayo. Aja.